jodoh. Kan cepet oleh jodoh. Sing urung duwe anak uga nanggake duwe anak. Ngoten sedekah bumi. Sepertine ngoten niku mangkane kudu dilakoni, kudu diacarani kados teng Desa Jetis menika. Luar biasa Desa Jetis ki tenang. Setiap tahun sedekah bumi mesti eneng wayangan mempertahankan seni tradisi seni budaya Indonesia. Tepuk tangan kagum masyarakat Jetis. Menika kalih disengkunung Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah, perangkate kabeh menika rawuh sedaya. Iya, luar biasa. Jan tenan. Pokoke aku wah ning kene iki seneng. Wong kok iso sayuke kaya ngono. Iya. Lagi teko ki mang aku ning gone Mbak Nur. Iya. Terus piye kok? Alah ning gone Mbak Nur ki anggere ning wong kok ngajak foto gareng. Heeh. Ya aku kok ora dipoto dhewe. Aku ora foto dhewe. Ora dipoto dhewe. Tapi di mana aku wis dipeseni karo Mbak Nur. Piye? Ora mot. Mas gareng nggih wonten Ora penake omongane panjang siji lho. Piye? Foto yo ora amot. Ngenyek. Ya tapi aku wis dipeseni karo Mbak Nur. Mbak Nur piye? Mas gareng nggih wonten dalem aku. Mengken sabadanipun wayangan lan nggih enten napa. Mas Bagong kersane sipeng teng mriki mawon. Oh aku dikon nginep kene. Dikon kok alhamdulillah aku ketompo berarti. Ning kene aku ditresnani karo Mbak Nur. Ya perlu napa Pak Sam? Kadek tresnani Mbak. Tresnani. Ora. Lah apa? Kowe dikon nganggo jalanan anake. Oh alah aku iki dikon nganggo seret-seretan adit. Ya iya ya. Yo ora ngono. Karo kowe iki mang wong wedok-wedok foto karo kowe. Ya iya no. Kenek Ki mang dikira kowe pas samki terus seneng wong-wong melok foto ngono. seneng Tak delok ki mang ono HP-ne wonge ora melok foto, isine kok ora gambar entok. masa Iya kok iso apa digo sampul Yasin gitu ya. aku bukan nang ati Ora wis nika guyon nggih Pak nggih. nggih Luar biasa. Ya. Kalih keguyonan. iki dilanjut meneh kok Oke, monggo. Ora dilanjut. Roro Jogran Oh, wonten panyunan Roro Jogran. panyunan Roro Ayo yo. Ora ngono, piye-piye kok lantikah nek nyeluk yayangku. Yayang Limbo. Yayang Limbo ora ngono. Nang kene iki ya, wis ana jujune dhewe-dhewe. Iya. Yang gelan iki madhepe Rono, sinden madhepe Rono. Sinden madhepe Rono. Lan karo sinden iki karo Watika wis pantes. Aku karo Ajar Kejeblek terusan. Lah kaya 10 ngene nek disawang ya Bu ya. Mosok gak pantes aku karo Ajar. Yo jeblek to Mas, kudune nek cilik ambek cilik, lemu mbek lemu ngono. Lah, umpama aku gandeng Ajar ngene iki. Nggih. Gandengan. Ya Allah, diajar apa nek didek? Ningali. Apa apa nyebrang kali? Nyebrang kali apa mau apa? Alah. Lah, iya Mas saiki. Ngene iki lho. Wong anggere sia-sia. Kowe iki sia. Gowo aku ning kali arep bak-bakan. Aku bak-bakan. Dadang aku karo Matika. Malah ya ya. Cekeli to. Cekeli aku. Wah, kok loro batang kabeh. Wah, kok iso. Ora kaya ngono iki wis dudune dhewe-dhewe. Iki karo iki aku karo Anjar. Dalan. Iki lho, mulus lah gedebok lho bagian. Wis ora usah ngurusi sindan nek ayam. yo itu bange Pandeminya yang bocah iya ini lho. Apa salah paham? Aku ngono Pak. Aku kira patok Anjar. Bocah kok ayune ngene. Wah, ayo. Aku kira patok ngene iki bojoku ning omah kudu tak pateni ya. Ambene. Sudah tak pateni sifatnya sing elek. Nek disayu kaya Anjar. Ngono ta? Kowe gelem tak pateni. Yo ora to, yo ora. Aja ngono sampean. Aku yang gerene Ah, gaya nek kene lho. Aku anggere nang wong ayu kleru terus aku.
Inggih mboten napa. Menika panyuwunanipun menapa, Pak? Nyuwunane Bapak Ambal karo Bapak Uswanto. Lintang asmara karo gubuk asmara. Oke, lintang asmara kalih gubuk asmara. Digarap sing sigel